prosesi syuting tekan waras lur. Ini Kak. Ini lho, iki makane job besar-besar. Job apa lho? Yo sebenarnya ya saya nang iki. Bakal duit di ya digarap lho, Ben. Wong kene garapane ngono kuwi kok. Tukang job. Ngerah nih kono kae. Kok ya digarap. Pokoke suasanane anu terik sekali lho kamerane. Iki ya tiket barang nih. Renovasi warung. Iki jelas miliaran gitu. Saya sini lur iki bulan Bali nih ngene iki ya. Oke. Action kan. Tenang iki. Iki saurunge syuting sayuran. sayur. Bar ngono apa nek? Sayur. Iki sutradarane kok ngono kuwi piye lho lah lah. Anune. Ngono kuwi. Kok tas ngaget to? Kowe kok main apa ora? Main Mas, Ora nang cilik ora apa-apa lho, sementing main ya. poso mergane. Iya. Ora tenan piye lah iki tau. Ki malah mau nyolong apa lah mau tuku tuh? Iki mangke nang yo. Kemangke? Lah. Ya nyoba. Ki itu sambel leteri ya. Sambelne cirang yo. Cirang. Bah. Personilnya emang orang genep kabeh ya? Yo. Orang genep kabeh. Sene kok 5 suruh teko yo. Orang 5. Bah. Iya. Aduh. Iki bakal waya nyamin iki tenan lho pokoke. Jumbul. Eneng iki bulan Bali ini. Roll action. Tenang nih. Oke, bagian apa kan? Tenang piye lara tenan ora golek kowe lho. Bagian apa kan? Aku bagian mokel. Bar ngono. Aja kok bogal tapi ya. Enggak Kowe juga ngerti. Kamu iki poso ya? Iki make ya insyaallah. poso. Ora diomongnya. Lur masih aktivitas kayak gini iki tapi panggah poso lho. Kowe yo ngerti lho. Kegiatan Ramadan. Oke. Pokoknya jelas subscribe lur ya. Ditunggu jam tayangnya. Ya. Prosesnya jadi enggak aneh kalau aneh barang gitu. Prosesnya Gambar motor. perjuangan Mas. dagelan Betul. desa Sonto TV Perjuangan. perjuangan ini pokoknya Maju, dukung terus. dukung terus. Pokoknya deloken yo channelnya Sonto TV iki amung BTS guyonan. Gambar apa Kayak peli. Gambar peli-pelinan iki lho. kameramennya gambar. Iki Grand Max meneh. Asli Grand Max. Iya mikir kan pakai bian titel kayak jadi gambar. Apa tahun iki naik? Mbak. Iya. Dah penak yo. Yo sopo yo. Yo sopo. Lah kas kentong kae wisan Wis kentrong. wis kentongan lur ya ini guys wayahe beduk Lah iki gambar. wayahe beduk Gambarmu. Kok nyelek gede piye men kok nyaketi. Urung iki sik solid Iki aku sing gawa. wayahe Meteran beduk iki ning opo yo? Meteran iki ning gandulan. Iki kalung. Ini lho. wayahe beduk iya niki nggone ayam desanya ayam ayam tentrem. Hukum kok saiki. Ora karek wis ning kono ae, engko Pak Nyamin Tak neneknya. arep bubuti suket. Iki sampai buri yang diparane solid. Solid iki kemus. 170. Pengalaman Yo ora menenge langsung kok edak kok jadret, kok jadret dinae. Geraya elang-elang tak. Oh iki tak nenek nyampe. Urung kon neh Wis wayah ngukur. Wayah ngukur lho. Wis Wis kemis. iya ketimbang yang ini. Main artis Heeh. pisan. Didelok-delok kahanane tok Yo, kotoke. mlebu kok gerayaki. Tek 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 Lek tek. wayah ngukur. Tak neh nek nyame. Ya. prosesin lur ngono lho. Tunak-tunak kuwi artis sing ngenteni sing sawar kuwi. Nek wong ngene iki, nek wong lulusan ini iki dingetne moto kuping dingetne ben ki iso. Dinso kancah kuliye. Coba kelarane kuline iki gas juga tukang tok. Ora lho, ngene iki lak aku sok kowek kan nang gentine.
Wis. Anu ngerah sing. Gobias. Kowe buku nggo buku terus mangke Atap. atape ya. Sik, bentelong iki. Ya ora sing lekasan kaya lekasan mang lho, Bang. Iya lah. Kowe sik nyatet-nyatet mang lho. Kan urung. Oke, iku teko jero bareng kowe nggo. Rene langsung anu. Pak Nyamin nggo timba kuwi Gue timba mikul kok. ning burine. Anak setan. Anjir iki anu ning. Langsung rene kan, langsung ngetno kono. Nah, ngono lho maksudku. Sik. Action, Kang. Atape bubrah kabeh. Kira-kira entake sak mulu kuwi. Ini buriku karo ngepasne atap kuwi kok. Itu sing anu apa? Ini. Kan ini mangke. Iya, iya ganti iki. Prosesnya ngelur rumit banget sumpah. Iya ganti lho. Kameramen iki diinceng kayak gitu nih papak loh ya. Kata-kata hari ini dia Kata hari-hari panas pol ngelak banget. ngono. Muga-muga posone hari ini sukses bolo. Oke. Aja lali es campur ya. Kecuali es campur. Oke, artis sing anu, sing paling diidamkan para kaum anu apa jenenge? Dudo. Kaum Kaum dudo. Mereka garangan, kaum iya, garangan. kaum garangan. Mereka karwane ijlik ya wong iki ana iki. Ngono, wong ijlik ngono kuwi. Muka ijlik. Bukan Pak Ijlik. 50 pelaku. Ngono kuwi. Sakit loro Mas. Jaket loro ngiwatengen. Oh ya kerata kayak gini. Sakit loro budal. Panas kayak gini. Ya kan tak full nih reh wadol seger-segeran mana ya? Action. Mumpung kesempatan poso ini ki. Arep tak pul-pulne lah kudu dodol seger-segeran. Bendino tak serang es campur iki rasane. Ning desa gedhe niki ramene kan. Gadi kok sedidik nek digen bayar ibu bocah-bocah ngono kuwi. Ngono. Oh, nah. Wes golongan kuwi terus swing kok anu karo ngombang nyambet iki Persiapan mokel. awan-awan nyapa lho Gan pirang-pirang dino iki awakmu lah awan kate ora seneng madang. Heeh. Iya. Heeh. Pirang dino lek lawan ki kate ra seneng madang. Pirang-pirang dino. Pirang-pirang dino ki kate ra seneng madang lek lawan. Iya, lawan kok ora seneng madang. Cuwang kamu ati ke poso kok mu ngadang ngono. Ya baru terus ngaliyo rono kuwi kan. Ora pokeli. Ora pokeli. Apa keli ki jan upone. Ora pokeli. Ora tak pokeli. Kuwi sik nyekel iki yo. Nyauri nyauri yo, nyauri titik mengke sik nyekel iki. Iki engko nesu. Iki kok banting. Berarti kuwi tak cekel terakhir iki. Iya kan karo ngomong ngene. Ngono bareng. Geng, nyapa lho? Pirang-pirang dino ki awakmu kok ora lawan kok ora seneng madang. Nanti sare teng ngono. Anu poso blok iki ngali yo ae timbangane ngurusi wong arep masak. Setan. Setan. Berarti pokono lek. Kowe langsung gede ya, Pak. Langsung. Iyalah mesane artis sitok kuwanen Apa-apa ngiris-ngiris. Lemes Mas, ngenteni giliran lemes. lemes. Lemes banget pokoknya. Malah ra ijlik ya. Ra ijlik udah lemes ya. Iki lek adigane ijlikne yo ora nemenane lemes. Ngono. Aduh, gimana kok piye poso? Poso iki Mas. Yakin sumpah. Yakin. Duh.
Kata-kata hari ini piye? Ki? Nggak ada kata-kata buat kamu, Mas. Aduh ki piye carane ngene. Mati. Duh, lho. Gendeng lu ora belum. Misal bledos. Kameranya bledos, Lur. Ayo diopo semuanya pergi. Tempo audio. Apa? Urung. Second audio. Urung. Wis biru. Wis biru, Lur.